Bawa si Mbak Nina, Mbak Suen keluar rumah, Ibu Roisa, Bapak Sueni. Keluarga besar Ulil Jaya Alba. Haji Siti Fatimah Zahra. Keluarga besar Ulil Jaya Motor juga Ulil spesial. Jaya Motor. Saya abadi selamanya. Jaya Motore. Abote wong lanang yen bojo biduan kudu bisa sembah ora semburu Bapak tak sorry. yen tansah sejalan uring-uringan ora mau kanduga anggone bebrang pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasa pengen kundur tanggapan pengen langsung sore waga di cakelanan Mbak Uyun si marai gua di hatine wong lanang Mbak Uyun manggung brono mrene cari perhatian opo meneh yen nganggo klambi sing cingkrang genit mripatmu goyangane merangsang. Terima kasih. Pancen omong pinggul digoyang-goyang saja disengaja mancing-mancing saweran yang sing melu joget bengien kundur tanggapan kadang colak-colek waga di cakelanan. Terima kasih keluarga Ulil Alba. Bener, Ulil Jaya Motor. Keluarga besar Ulil Jaya Motor, terima kasih banyak. Ulil Jaya Motor. Keluarga besar Ulil Jaya Motor, terima kasih. Mama cantik sebelah sini. Alah, keras. Keluarga besar Ulil Jaya Motor, Ulil Jaya Motor tapi cantik. Keras. Goyang teteh. Abote wong lanang yen duwe bojo biduan kudu bisa sabar ora semburu yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora mau kalbuga anggone bebrang pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang. Oh boleh ya nanti ya abis ini ya tanggapan pengen langsung sore waga di jalanan si marai kuati atine wong lanang manggung rono mrene sari perhatian opo meneh nanggo klambi sing cingkrang genit mripate goyangane merangsang begagae opo pinggul digoyang-goyang dikeroyok saja disengaja mancing-mancing saweran yang sing melu joget wis mendem banyu setan kadang colak-colek waga di cakelanan. Yaudah dede gantengnya juga terima kasih Ulkismo. keluarga Ulil Jaya Motor. Vision. Istri audio.
sing marai kuati atine wong lanang manggung mrono mrene cari perhatian opo meneh yen mama saka